Oh. Gendut. Jenenge Pak Gendut. Iki wonge Janedan. Ning iso dijak guneman. Jenenge Mister Gendut. Tip ya. Wah, iki jane yo. Tip. Jane yo. Sedot dong. Yo milih yo iso bakolake. Wakike mantep-mantep. Rasa bang, bihong. Guyu. Pak. Jane yo. Mas melu dan dhewe iki. Sulingane mantep. Ning ya kuwi sulingan pager. Pager tanggane pring datal wae suling ya ora. Oh. Sip iki. Sip. Iya. Dhek kan karepe Witna zaman biyen. Jadi suk mana? Ada apa? Lu suk ngene. Pak Arto, cilok apa? Iki silakan no. Suk mana? Pak Karno. Mantap diawet-awet Pak Karno. Nah, iya. Sesuai tak beda ya Pak. Tak kuat. Dadi nek kowe kelebon sukmane Pak Harto, aku medeni. Ngeri. Ngeri. Besok Arep. heeh. Lu suk cilok. Hah? Lu tadi kuah. Heeh, dadi cilaka. Ketinggong. Apane sing bengkong? Enggong. Ah. Iya bener. Bengkong kaya kowe ngono kuwi. Bihong. Ngomong. Ini kan Menyon. nyon, heeh. Edite akeh, Pak Harto tinggalane kae. Triliunan no. Di aman tersimpan di bumi ya. Nah, Memang. Tersimpan. simpan no. Damai di bumi ya. Wah. Lagu nih. Eh? Damai di bumi. Damai di bumi. Iki apa nih? Keroncong. Oh, saya lali aku. Wah, wis suwe ra kroncongan kok, Ndik. Saking suwe nih. Wes, saking suwene dadi lali kabeh. Ini siapa juga? Oh, sampai sip. Damai. Apa kan deh? Aku damai di bumi kali. Aku cuma hati. Kira ngerti? Burung itu wah. Itu apa? Oh. Coba sulingno sing. Aku ya apik. Ya.
judulnya apa? Aku cuma hati. Aku? Aku cuma hati. Oh iya, benar.